Saking siang Mas Gino. Nggih, saking siang Dek Eka. Nggih, saking siang kagem para tamu nggih. Nggih. Kagem Bapak sinten Mas? Bapak Selamat Riyadi Dala Ibu. Nggih. Juga kedua mempelai ya Mas. Mbak Ani dan Mas Yudi. Mbak Ani dan Mas Yudi. Ya, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Allahumma. Siapa dapat keturunan yang soleh dan soleha tentunya. Ojo kaya MC ne. Amin. Saja kalau ngantuk. Iki ya mergo bingung. Nek coba aku tak teko jeng, nek Eka ki kamu putri yang keempat ya? Pertama. Eka ki bukan keempat. Kalau empat itu kayaknya catur deh. Oh, catur ya. Salah berarti aku. Jadi saderengipun menika pamundhut saking keluarga Celeng sing ngersakaken sabuk gunung di Paris sing klasik sik kagem yang putri. Nggih. Eyang. Ngersakaken wuyung. Wuyung. Nggih, monggo Mas. Ting-tinganipun Mas Bro. Duet antara Gino Laura Ngondek Saputra. Emberan, sini dulu sayang yuk. Kita jalan-jalan dulu ke Pak Selamet. Tadi kita belum sowan Pak Selamet. Rembulane sumunaran dadari Pak Selamat. Aku wes loh. Selamat ya Mas Yudi, Mak Pindo ya, Bu. Lintang-lintang hangebeki Bu. Nanti Thomas, Mas. Tajak muter-muter. Walah. Tawang. Kose Mas, kose. Aku ndelok can ganteng. Kose endi ya? Iki. Bapak Eko Masya Allah. Bapak sinten iki, Pak? Brengos-brengos. Bapak Jebres. Pak Jebres. Tenan Jebres tenan loh. Nggih, monggo Bapak wanita mangke nyon lagu monggo. Heeh. Neh. Kalih kula, Pak. Mambu Mambu kelek. Ya ampun. Apa nih? Mambu apa, Pak? Ndang mulai ayo. Padeng kalebiar cahayane wanciratriwos larot diajeng garwanipun Kakang. Pripun Kakang Mas? Swara angin sumribit bibit. Mas, iki kembangnya apik tenan Mas. Wis liramu Yai. Gak kuwale ta? Ayu. Ya Allah. Ayo. Kaya gegerit mana engkang nandang uyung ke taman loro asmara ayo Nimas bareng hana tepi wajib wong ayu tondo katresnanku mung kanggo sliramu uga nandhang asmara lumantar si Eka langgam buyung gatur semoga siang.
Sing semangat. Eneng kancaku soalnya. Kae lho, sing agek jejer karo sang permaisuri. Nalikanira ing jaluk atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali Anjir matur nuwun bapak. diteruske aja lunga.